para pemirsa, muga-muga kabeh tansah sehat. Ketemu maneh karo aku Ririn ing pawarta dina iki. Mundake rega iki dirasakake dening pedagang lan masyarakat. Kanggo ngerti kahanane langsung, ayo kita sambungake karo reporter ing pasar. Sebenarnya Ririn aku yang mandaran para pencetas. Saya lagi anak salah satu pasar tradisional. Kene kapan aku pedagang pada juga soal rega bahan pangan sing saiki mindak. Kayak masaka informasi sing kita tampak rega lombok bawang abangan bawang putih saiki ngalami rega kang mindak. Karena iki yang dikake pamiti kudu luwih hati-hati nalika belanja. Saiki aya ngrungokake pendapat saka narasumber sing ana ing pasar. Menurut aku rega bahan pangan saiki pancen leuwih larang. Yen rega terus mundak, aku jadi kudu ngurangi belanja supaya tetap irit. Moga-moga rega bahan pangan bisa terus stabil mana supaya masyarakat ora kakehan beban nalikan cukupi kebutuhan saben dina. Aku merasakan dampaknya uga biasanya tuku lombok akeh saiki tuku setitik wae amarga harganya mundak. Mangkono pawarta saka pasar menani kenaikan harga bahan pangan sing dirasakan dening masyarakat. Matur nuwun Ririn pawarta saka pasar Bali menyang studio. Mekaten pawarta dina iki babagan kenaikan rega bahan pangan ing pasar. Kahanan iki muga-muga bisa dadi perhatian supaya rega bisa balik stabil lan terjangkau dening masyarakat. Aku Ririn pamit matur nuwun wis mirengake pawarta dina iki sugeng siang lan waspada nalika belanja.